dataku kan kemarin sing biyen kae tak lebukke ning majikan terakhir. Terus sing kemarin iki aku ora ngubah meneh akte nikahku, Mas. Gak penting. Gak penting. Yang penting KTP sampean Hongkong sama KTP Indonesia. Paspor sampean hidup gak? Hidup gak? Hidup semua. Walah, kalau hidup semua ya jelas wis tinggal wis sampean percaya karo aku apa gak? Nek gak percaya ya wis, nek percaya ya tak urus, tak golekno majikan. Nek gak percaya sampean golek wong sing kenek sampean percaya. Wis ngono ae wis closing-e. Gak usah bingung-bingung. Iya wis aku iku jenengane jajal tak ini apa mengurus dataku sing tempat tinggal kemarin kan gampang. Oke. Nggak usah dipikir. Nanti aku njaluk opo sampean kirimno wis ngono ae. Wis gak usah cerita sing dawa-dawa ya. Aku njaluk sing opo sampean iso ngekeki sampean kei. Wis ngono ae. Iya. Karena jalukanku nggak aneh-aneh, jalukanku. Pokoke. Kontrak lawas masih ada kan? Masih ada. Oke, gampang. Wis beres. Artinya kalau baru 3 bulan kok. Kenapa? Aku ini rumah 7 sasi, Mas. Gak masalah. Kalau dihitung visanya sampean itu kan masih masuk tanggal kan? Masih. Kan 2 tahun tuh kontrak, Mas. Nah, sampean baru masuk majikan itu berapa bulan? Berapa ya? 8 songo iki selama ning omah 7 bulan. Berarti sekitar 1,5 tahun ya. Nah, songo tambah itu kan 16. Iya. 16 kan 1 tahun lebih 4 bulan. 1 tahun setengah aja belum. Nah, itu 24. Visa sampean kena ditoto itu. Bisa dipahami nggak? Berarti masih ada peluang besar ya? Besar banget. Nah, sampean ngomong karo aku kok. Paham nggak? Nek sampean ngomong cerita jujur ngene iki lho Mas, ben gamblang-gamblangan apa kekurangane. Nek seandainya nggak iso ya gak iso ngono. Dadi aku ki ben jenengan weruh apa sini aku juga weruh kekurangane ngono. Tidak ada dusta di antara kita gitu berarti. Oh. Ya, saya nggak pernah dusta kok, Mbak. Kalau aku dusta pernah wis dikepruki wong. Channelku pernah ditutup. Kan ngono to. Raiku lho ketok Mbak di channel itu. Paham nggak sampean? Nggih. Wajahku tak pampangno lho, apa aku tipikal orang-orang yang tukang tipu-tipu. Paham kan? Nggih, Mas. Nah, oke. Sampai nanti tunggu bojoku pulang, dia minta apa aja nanti tak ceritakan ke sampean semuanya karena yang ngurusi ini kan jenis bojoku. Kalau aku kan sebenarnya aku kemarin juga punya kenalan, aku njaluk biodata tak kasihkan ke PT yang nelponi sampean yang ngurusi. Tapi sekarang bojoku yang ngurusi ya sudah, biar bojoku yang ngasih tahu. Mumpung majikan akeh, sampean aja ngomong ayam-ayam, tapi majikan Hongkong kan sampean ngerti gadel-gadeli. Aku wis ngomong dari awal loh ya. Jadi saya nggak akan ngomong majikan akan baik, Mbak. Iki majikan iki lho baik, gak. Wis aku ngomong majikan Hongkong kok tai kabeh, wis anggap aja kayak gitu. Wis nepeki ati pokoke lek kerja ning kono iki. Nah, iya nek sampean wis ngerti kan sampean ngerti dhewe. Aku nek nang konten kan ngomongnya blak-blakan. Aku bukan sponsor, aku bukan calo, aku gak golek uang, tapi uang jaluk tolong aku ya tak tulungi toh, bener nggak? Ya kan? Iya. Ya nulungi kan ya batasnya aku iso nulungi sampai sak piro ya sakmono, gak sembarang kalir aku iso kan gak seperti itu juga gitu loh ya. Lemah teles ya Mas ya. Lemah teles saya wis. Nek wis jelas iku Mbak, ora usah sampean ngomong ae Gusti Allah wis nang pundakku kanan wis ditulis, oke Ndro, kowe nulungi wong iki ayem. Oke, jatahmu sakmene. Wis enek iku kontrake karo Gusti Allah, aku ora usah ngenteni omongane wong-wong, paham gak? Nggih. Wis yakin aku. Gusti Allah ya adil. Selama ini kan tak timbangi kan ngene Mas. Aku ki iso mleburane kan goro-goro dataku ki ono sing selisih. Kok nek seandainya dataku selisih, terus kadung interview, kadung ngene kan ning konone mesakne. Juga paling ora tetep nuta, ora iso mlebu iki datamu selisih. Kaya ngene-ngene Mas. Indonesia kan sing penting sakniki to. Paham gak? Sakniki, Mbak. Wis tak baleni nek. Oh, isine sakniki. Nah. Sing penting ketemune wong sing pas. Ngono lho, nek ketemu sing gak pas, kobol-kobol saknikine. Budal ora, kobol-kobol iya, ngono lho, ngerti gak? Semumet ndase. Nek aku sih kepingine sampean gak budal.
nunggoki bojone ngeramuti anake. Nek aku sih kepinginanku ya ngono. Nang sampean ra kepingin. Wis enggak, aku mau ngomong ya, Mbak. Harapan lah yo wis kan harapanku ngono. Aku sing penting tak sampekno nang sampean. Nek harapanku pingin ning ngono. Lah wong lanang ngono kuwi, Mas. Arepe kon tengok-tengok ning omah nampani wis santeng ngono. Iya, kan gak salah tuh aku ngomong, iya enggak? Wis ah. Nggih, mewakili ya ta. Heeh, aku pokoke aku nek dadi wong aku berharap mbak-mbak sing mulih ora usah balik. Wis ayem ngeloni bojone, wis pira-pira ditampani. Nah, nek aku oleh saran kan begitu. Tapi senajan kemauan sampean kuat, sampean bojo ya cocok, boleh ngasih izin ya wis toh. Boleh kan kayak gitu. Ini ya tak nyatakan aja. Saya itu kalau bisa begitu. Nah, makane iki asline ora tak muwas lho ya. Asline ora tak muwas, ora tak rowahi wae kok titik ngono. Ya wis terserah sampean dilus-lus modele piye terserah. Pokoke aku makane kena apa aku dadi YouTuber, aku pingin arek-arek yo iso YouTubean. Nah, setahun, 2 tahun, 3 tahun YouTube wis arek bayaran ben mulih ben iso dadi YouTuber ae karo nyembadani keluargane. Nek aku pingin ngono, tapi jenenge karepe arek-arek kan dhewe-dhewe. Ya wis terserah loh. Monggo. Jadi seperti itu ya ceritane ya. Nanti tak sampean tunggu aja, nanti tak sampean sing tak jaluk datane opo ae sampean kirimno. Kaisu JK sing penting jelas itu paling foto. Ya sampean foto ya ngerti dhewe wong Hongkong, walaupun sampean jilbaban ya wong Hongkong kan kafir kabeh rata-rata. Jadi fotone ya aja ditutupi atau bagaimana ya aku nyuwun ngapura dhisik, bebeke nek wong konten enek sing gak seneng, gak trimo, sing fanatik terlalu nemen ya tak njaluk sepuro dhisik sadurunge dipaido. Jadi karena nang Hongkong kafir ngono, monggo terus sampean gawe video kayak Sujike perkenalan. Terus sampean di Hongkong kerjane piye ya biasa lah kayak PT kan ngono toh. Terus pengalamannya sampean wingi apa, terus sampean metu karena apa, aja disebutno misale ya. Ya gak apa-apa nek sampean sebutno apa jenenge keluargane majikan iku ibarate karena ini kan tidak di-up di publik. Jadi ini kan dikasihkan ke majikan. Jadi sampean cerita koyo iku mang juga nggak ada masalah, nggak apa-apa nanti kita tunjukin. Dan sebenarnya sampean juga cerita nggak apa-apa sakjane imigrasi nakokno aku pengen balikne sebenarnya majikanku yo sik gorong mateni visaku. Wah, ngono kan tambah keren. Artinya kan asumsi mereka kepada sampean apik gitu loh. Diceluk neh, ditakoki neh. Hamisin. Iya. Ya, kemas aja kata-katanya seperti itu. Ya pokoknya gitu aja. Nanti ada bojoku baru tak kirim ke sampean. Iya, makasih ya Mas yo. Ya sehat selalu sekali lagi sing ngakur karo bojone, nek budal nek dijine ya dijin, tapi nek sampean wis mlebu data teko aku wis interview karo majikan dan majikan cocok, sampean ojo cancel dan ojo meteng. Oh ya, iya. gawe sarung ya, gawe sarung pokoknya ya. Sing penting iku karena kalau udah kayak gitu repot gitu loh majikan aku golekno ijole dadine. Ijole sampean. Iya. Jadi sampean atur sendiri, sampean tata sendiri. Saya gak seneng dadi wong larang-larang. Sing padha ngertine, sampean njaluk tulung aku iso ngekeki tulung. Tapi nek misale ruwet-ruwet ABCD bla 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 ya tak tinggal ngono to ceritane gampang toh. Iya. Terus interviewnya nanti kalau ada yang cocok, tolong setiap interview sampean rekam. Tujuannya apa? Kalau sampean nyampe di sini ternyata tidak sesuai interview, sampean duwe bukti. Ya, gitu, ya. Rekaman itu buat sampean, bukan buat saya. Oh, nggih. Ya, kayak melindungi sampean, ya kan? Iki bedane nek wong proses karo aku karo enggak. Saya selalu menyampaikan ini, tapi mbuh areke open opo enggak, perhatian opo enggak, mikir opo ora, itu saya kembalikan. Ya, dari sejak awal saya ngajak diskusi, ngasih penggambaran, tolong dipakai logikanya dengan sempurna, memahaminya jelas. Setelah oke, baru kita jalan karena akad harus disampaikan di depan. Kalau akadnya agak di depan repot. Nah, sekali lagi tak jelaskan lagi untuk potongan dan apapun nanti yang menjelaskan PT bukan saya. Oke? Iya. Dan pas interview nanti kan ada bagian PT, ada bagian agent. Sampean boleh tanya di sana. Oh iya. Ya. Saya sekali lagi saya belum punya PT. Saya masih berdoa. Mudah-mudahan istri saya mau bikin PT atau Miss Uni bikin PT biar tambah enak.
Gitu ceritanya. Iya Mas, tak dukung hakinan Mas. Ben iku sing genah-genah ngono. Ya, mohon doanya sekali lagi. Iya, Mas. Mohon dibantu Semoga doanya. sukses. Wes, gitu aja Mbak ya. Aku juga terima kasih banyak ya Mas. Sehat selalu, pokoknya nanti kita kabar-kabar selanjutnya. Oke, bye-bye. Bye-bye, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, buat teman-teman yang masih bimbang, udah nyampe di rumah 7 bulan pengen balik lagi. Ya apapun itu ceritanya, setiap individu punya persoalan dan permasalahan. Tidak perlu kita bahas masalahnya apa, tidak perlu kita bahas keluhannya apa di Indonesia, pastinya kan seperti itu. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.